Assalamualaikum sahabat Matani dimanapun berada. Alhamdulillah pada kesempatan pagi hari ini kita udah nyiapkan untuk satu unit mesin MT212 Kubota RD110 jadi DINB untuk double starter. Saat ini Kubota yang kita mau kirim, jadi kita pastikan untuk uji coba dulu untuk memastikan mesin kita juga berjalan dengan baik dan normal. Pastinya seperti itu, walaupun nanti juga di tempat customer juga akan dites kembali. Oke, untuk kawan-kawan semuanya, jadi ini RD110 110 DINB yaitu double starter. Cukup satu kali kotak ini. Yang pertama tuas gasnya kita jalankan dulu di RPM 1000. Jadi nggak perlu kopling, langsung aja kontak. Bismillah. Nah, seperti ini kawan-kawan untuk diesel Kubota. Cukup sekali, anak kecil itu kalau mampu. Kali sudah berjalan dengan baik. Jadi tinggal tuang kata padinya. Matikan gasnya dulu. Aliran pertama hanya bercampur antara padi dan beras yang tidak banyak, 1,5 kiloan. Satu kali proses sudah menjadi beras putih bersih dan lezat. Dan ini MT212 tidak ada lagi limbahnya, semuanya jadi tidak yang halus. Cukup satu kali proses, tidak ada lagi limbah, semuanya jadi tidak yang halus, lembut. Termanfaatkan untuk petani dan peternak kita yang ada di manapun di seluruh Indonesia. Seperti inilah, tidak ada lagi sekamnya, semuanya jadi tidak yang halus. Jenengan kan pun pinten tahun Pak selepane jenengan? Dangu nggih. Mulai duduk terus keliling. Duduk keliling kan. Dan iki sekali kali jenengan 3 kali kinten-kinten enten perbedaane. Kathah. Lah niki lek ningali nyelip ngeten iki ra duduk manis to kan. Tinggal udut. Karek ngenteni ngriki tok isih apa entek dijoki namung ngoten niki. Lah lek kula mboten. Arek udut gak sempat ya. Lah niki kan langsung ditadah anu kandi. Kandi pun. Nggih, kebo kan Pun jae pun. Gabah. Gedhe kata lho berak menu gedhe kan sak monten ya. Ayo. Lagi beli pun dedake. Semakin anu. Lagi. Gedhe. Ngoten nggih. Lembutnya sampun masuk niki. Nggih, mbon umum. Nggih kata. Nggih nggih. Wah, sak sore iki wis enak tenan malih. Apa beras. Kalau damel lembut mulai ya saged. Kantun mau kapasitasnya agak turun dikit.
Nek Gumpang pengen ngempel ya saged. Konsumsi nopo ngoten. Ngeten niku. Iki nek dikonsumsi mentok nggih nganu napa kelembutan. Nggih, nek kelembutan kan mboten purun, mentok bebek niku mboten purun. Mungkin nyetak ten langit-langite, dadak golek campuran kasar meleh. Mboten purun. Saestu niku. Aku lek pas mubeng ngoten. Katulku lembut jaluk sing kasar. Nggih, malah kan lembute jaluk kasar. Lah ora anu angel mangan. Makane kula berminat kali niki kan iku kula niki griyane teng ngajengi dalan gedhe. Dilintasi. Oh, nggih. Tiyange menawa kok. Nggih, leres. Kepengin ngoten kan. Nggih, ngoten kok iki. Dicelepne rono ae. Jenengan mantau kula apa dangu napa nembe? Mulai poso ndak menten. Poso wingi niki ajeng poso niki. Pun setahun ajengan. Beda niki jenengan. Kula ya anu no gedulanan HP nggih kok pada sing kira-kira kenging. Nggih. Anu ngoten mau. Nggih. Jam 6. Jam 6. Kula jam 7 niku wau. Tapi mboten leren. Kok lek cara hitungane kilon kilo. Pun tanggap jalur utamane niki pun tanggap. Lah nggih maksude perjalanan king Lamongan dugi ngriki pinten kilo? Lek nggih kula kan namung 130. Nggih. Nah niki Lamongane radi ngaler kok, Pak. Lumayan. Panturah iki kula. Nggih, nenek Lamongane mbabat mriki celak. Lamongan nggih. Cedhek nggene jenengan kali nggih kula pinten iki. Cedhek sampean. Jenengan apa dia, Pak? Galek. Terenggalek. Nggih. Koyo celak jenengan, Pak. Sampean. 130, Mas. Gonku. Pokoknya hitungane 4 jam lebih ngoten. Oh, hitungane nggih kula 3 jam setengah. 200 kok, Pak. Oh, kali atus. Jarak kula. Iya, selisih sak jam nggih wajar. Ya padha ae ya, Mas. Nggih. Nggih sami. Nek Trenggalek jenengan wetan mriku celak Tulungagung lah ya nggih. Tapi Trenggalek wis gandeng Ponorogo. Lah nggih gandeng niku sih caket. Kecamatan sing paling kira-kira Mbak. Galek kula dhewe. Kula tinggal ten YouTube tiang Papua nggih. Nah, nggih boten semadu. Nggih niki wingi kan jenengan nonton. Ya mungkin jenengan ditonton gendos. Berani pun mantu setengah tahun ngeten. Lah niku kalih ten video kalih kenyataane pripun? Enten bentene mboten sami nggih. Dikurangi mboten. Namung wektale kula ora diringkes neten video lah dangu-dangu sak jam ya malah enek nggih.